Oke guys, kita di lokasi berikutnya, lokasi 2. Hari ini mulai kejar tayang guys, sampai akhir bulan, sampai awal bulan. Ojo leren, golek cuan. Oke, kita di daerah Sumberjo lagi dan melewati jembatan rel kereta api di bawah rel. Ini guys, mau gak di video marah ya. Ada loh marahnya. Tahu? Nanti kita tuh lewat di bawah jembatan yang apa ya? Pres banget sama mobil guys. Tapi untungnya mobil semua masuk. Dan jalannya tutup, satu-satunya yo iki dalane. Gue mulai pot video. Gue mulai meduneh loh yang kau ngecek. Oke, yuk kita masuk. Pil mainan. Ada itu. Tina. Oke, kok tak tinggal kerja dong, mulai wis silah. Ini yang paling gue anak wong iki aneh-aneh ya. Nah, kiri pegang tas bawah. Ada tempat pinjam. Ini mau kunjungan rata kok. Alah ya kok jongke separuh ae to bayarane. Jongke separuh bayar. Ya udah. Terus sapa wis jongke. Iki lho guys. Ada kotak wis oleh undangan loro. Iki sapa iki Pak? Sapa iki? Sapa Mbak Syarfi iki? Sing ngundane. Iki Cepi, iki kae. Oleh riasan harus nyebar undangan. Bono nang kali nyebar undangan. Ini tanggal pira tok Jess iki? Tanggal 1. Yang ini Juli kan tanggal 8. Berarti Agustus iku awet tanggal 1 sampai 8. Becek. Rewang. Kene nggone dhewe no udah tok gak teko ya, Mas. Enggak. Ora nendoke papat to. Tapi mergo
Ndok papat wong lho. enek sing ngekeki wonge dhewe ya kudu teko. Kok Jadi bolak-balik lo kan caranya jadi bayarin kan ya. Ya udah kenapa? Karena nek kono-kono ki nang kono ki lho, boleh besan kuwi. Jadi kayak undangan ini kayak enek. Gak tebak. Terus wong ado 2000 ya 2000. Lalu lele wong ado. Tanggomu KRT lho gambar bojo ira Ya teko. terserah Iya. kowe ini jebuk undang iki ya sing mbok kunjung. Ngene iki. Apa iki? minimal ndok papat nih. Maksudnya luar kota ngono. Dilangkan ya. Lele wong luar kota lho jopo desa piye? Yo coba desa sampai teko sarang dan badang. Iki jane kota. Pokoknya tak buat ya bayarnya tanggal 10. Anak delok kok. Nek gak buat ning gonku. Arman tuh, Pak. Tak bayari. Arman tuh labi. Kok kacake adomen kelali ora kok papat ning 8. Lah iku mau petuk kok. Kan gendang. Ora ketemu karo pacaran. Ora ini iki lho. Wis guys, arep rasan-rasan sih. Iya, rasan-rasan sih. Ternyata sajenipun mutilaras menika. Nggih. Ugi ngatur kadang-kadang saking muat ultime kepada putri sampun salikoge berluka busana saged asum sasmito dumateng pamiyona. Nopo niki? Siosipun? Kapilot Wasawi. Wajib kapilun. Nuwun sewu, Pak. Kelamun weros liramu batin iki wadane pansaremu rasa tresno kang tak endah.
hamba berdoyo pangaripun ingkang tumanduk dumateng para kalodasih. Kajaning jakalanggan punika panjenengan sedaya lan kula tasih pinaringan kempal manunggal kanthi karaharjan tebih ing sambikala. Boten kali kita nolong selawat dan salam tansah kasanjungaken dumateng junjungan kita jalma suci kakasan Gusti Nulinjih Nabi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun pepetri sesarengan satemah gesang kaleresan wiwit ing donya tumeka ing delahan. Amin amin ya rabbal alamin. Sinau manembah syukur selawat ngajeng keparang kula pambiyawara ngaturaken rencana tadi cara injih kang sepisan pambuka kalajengaken ijripun kemanten putri kalajengaken injih adat sakral panggih kalajengaken adicara kang wigati injih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an rombongan jangkep sukman ngantos samakin injih donga lajeng panutup wondene sowan kula Al-Wisudung saking Tlatah Balirjo makarya sesanan kalian Aisyah wa makeup artis saking Tlatah Janur Sari Manis Rejo ugi pun dukung Atma Pandase Busono Kainan gak kok. Orang kayak gitu. Mondrowo kami soro ajar montor pating barokah dibatasi sini. Mila boten nomoaken bebasan ayune ora lokane kuwi dasar wanudya galak uwat rogo gandes luwes gundas gandes merakati sumunan saya mencorong besengut saya patut yen nesu tambah ayu dasar pawaan katuranggan maiswara ngemusuh domo wanudya kuat kadunungan derajat pangkat Gwaya Tejo bawaning wanita utama trah kusuma rebesing mati darai wong amara tapa turuning wong kang handana wurih rasa kebak sutresna linjih rama lan ibu mangke buku jenar ngantos betul kembar maya kawula Roro Ayu Salbi Puji Rayu ujug wonten ngajeng kursi gating gambar kencana unggeling wigaring tias saged kasih berpura kadang Aku Caruban. Aku nang kene lagi lho, Mas. Oh, lagi. Yo. Lagi mulai. Mbak. Warna nero Lihat sini semua. Bersalik.
Tapi kematen panjaya cantuko munyo infaluma kebelapaan tunjuk penuh. Ikan mas putih yang jarai porok kita kan sadar podo. Ikan ikan di tahu ya. Doyo teman putih yang berpuji lagi. Hajamku sarwi sembako dua biji saparan ikan darmo. Hari kali sawi sugar. Sinatan puji tunggu Romo ibu dalah sedoyo panandong paderek saking latah tembangan asuk tunggu pangestu dening kemanten kekali dengan rukune bebrayan ya Ketua Kepulih Jeneramu Kelihatan Peryanipun Gubernur yang Pengelah Ibu Sri Siti Winarti Ulunci awal rekasa Pembangunan Bukit Sakit Jawa Sabto Kelihatan yang membuka di Bobo Sekadari Keluar Sini Lihat sini. Nah, oke. Kalian, ibu oleh ibu, Salimah. Gubernur yang adalah Bukit Tinggi udah jeneramu udah jenerakan Kati Mardi Partikan yang pegawai monggo kalajengaken jenengan kula umiring rawipun kadang pisan sutresna nggih setunggal hubungi mawon jenengan kula lali apa lali aku iki yo iman nalikane nandang susah sapa Ketua Kepulih Jeneramu Kelihatan Peryanipun Gubernur yang Pengelah Ibu Sri Siti Winarti Ulunci awal rekasa Pembangunan Bukit Sakit Jawa Sabto Kelihatan yang membuka di Bobo Sekadari Keluar Sini Lihat sini. Nah, oke. Kalian, ibu oleh ibu, Salimah.
Selvi Puji Rayu dinikah kaku Alfian Alam Perkasa kados pekatan kawiji pangandikan Ronipun Kang Mas sungkem kula katur dumateng panjenengan Kang Mas monggo ing sakmangke kula dherekaken saha ngarsane romolan ibu ngestinipun kalih nuwun tunggal lan iki pangestu nggih Kang Mas. Wah iya garwani sun kakak banget tak prestasi orang kebat ditampani ananging eksak mungkin lolos sing duwung sing mapan ana wikingan iki ya ora iki nulinjeng Mas tunggal ampun seru-seru kan Mas. Wah ya diajeng aku gak dredeg tak ampun kanthi nges yo nduk ya. Diajengku Roro Ayu Selvi Pujayu Kang Mas Pur sewu kula tuntut duwungipun nggih Kang Mas. Iya diajeng tuntut diajeng. Alon Dewa Maksana Jerat Mojo Putra Kali Nulinjih ngenipun nuwun pangestu dhumateng Romolanipun kados mekaten kawiji pangandikan Ronipun. Duh Ibu sungkem kula atur Romo sungkem kula atur ya ngger anakku bocah ayu Selvi Puji Rayu. Duh wiwit sira isih ana iku garbaning ibumu nanti sira saiki wis ide ana ngalami kadewasa sira tak gandang-gandang tak pondok-pondok yondo Romo iki amuk bisa mangestuni muga-muga kinunggep lumban wonten samudra gesang bayananku mandya kabejan yondo nulinjih Kanjeng Rama estunipun ingkang kula suwun pangestu panjenengan Rama Ibu. Iya Nduk anakku tak pangestuni kaya banyu iki ya Nduk ya. Ngerto Alpian sungguh kula katur Kanjeng Ibu sungguh kula katur Kanjeng Rama. Wah iya ger anakku cak bagus Rama mung arep melik yo ger
ojo nganti nasir parang bener cadar gagar winggar tanah tok karyo popo ya ngger yo ojo nganti nalisir tetep dadi putra kang bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa yo ngger nunicih ing Rama estu dawuh duh anakku cah ayu sapi puji rayu tak pangestu yo nduk yo Masih lewat depan nih. oleh kene ya kapak jroning atine ibu iki ora nyono ora nyoko sira saiki wis pijalame kadhewasan agar racun alame remojo dia manjing tataran kadhewasan arep lelumban ing samudraning kesagebrayan agung anakku cah bagus alpian sing hati-hati yo ngene yo urip ana ibu brayan agung akeh rubendane iki sing prayitna sing prasojo tulicing kanjeng ibu kula estuhaken namung pangestunipun panjenengan kang kula suwun kanjeng ibu yo ngger tak pangestuni sekarunika yo banding ya wis kula lenggah malih kanthi prasojo ngger dereke buyu yo ngger tulicing kanjeng Rama kanjeng ibu paripurna ngenipun sumuga dhumateng Rama lan ibu kalajengaken li Tahan Mbak ya. Ayo, tahan. Oke. Gantian Mas yang dulu Mas. Mbak yang pegang. Purnaning kekono dasare mongso mati Lepas Mas tangannya Mas. Tangan kiri. Nah, tangan kiri sampai lepas ya. Saya jawabin Mbak ya. Oke, sudah. Sekarang saling menyuapi. kembang popong tarate Ya, saling menyuapi ya. Sekali lagi jangan. Longi kadung malko Lihat kamera, aduh nggak apa-apa. Tahan dulu. Maaf dewi. Nah, tahan dulu. Hati ben mondo sandurko manggut maning